suhune iki. Ya. Monggo bosok dik. Iki bose iki. Wes, anggotane sing kurang akeh sehan. Subane karo bote. Wow. Mantap kali, guys. Lah iya. Ya apa kangkri? Aduh iki. Cepake sajen iki lho, apa iki sapa sing mangan iki? Oh. Kangri. Iki lho. Riri sampai gak santai. Saya ini gak telepon. Loh, ayo dong nanti. Ibu dong. Terus tambah aku.